Mas dikirani. Binarung suraning pratangga Rodok tok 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 tok. tumuju ing sasana panti buka. Para kadang sepupi nuju lumaksana sigra datang sasana panggung pagelaran. Sampun rami sampur penghormatan. Semonggo Mas Robi kawistara jengkar lumaksana sarengan para kadang para wandana. Wis mari lek ngidak ndok. Heeh. Ayo Mas. Bareng Mas doke Rob. dipidak pecah ya. Heeh. Ya plastik diunggahne ning jero dhuwure wajan. Oh ya mateng Mas. Ayo Mas Rob, Mas Rob. Oh Bapak Rudi ayo. Monggo Bapak Rudi kapure minggah ngapunten Nggih, Bapak. semoga Sing Bapak duwe Rudi. kajat nah ngono. Heeh, kalian Ibu. Nah, kesane lintune derek-derek Nggih. ngono lho, Mbak Sinta. Nggih no. Semoga Ibu. Pak Rudi iki wong blater ning ora Lah. kewer-kewer. Heeh. Mosok bapak etok gandengane enggak lho Mas. Oh izin aku. Alah biasa ngesen-ngeseni kok i. Nggih. Iya. Tepuk tangannya matur sembah nuwun. Niki wujude Bapak Rudi. Heeh, Iki iki, Mas. gamanku wigati. Ya iki lah Bapak Rudi. Napa Bapak? Oh, Duken Asmara. Loh, ajenge pundi? Nipun mandap to. Hah? Nyanyi Bapak monggo. Heeh. Oh, mboten saged. Lek joget lek saged nggih. Oh, mboten saged. Oh, nggih nggih nggih. Spesial kadang Bapak Rudi serangan Tanjung Laras. Mas kula nuwun Mas, napa ten mriki yen kabaripun
cantik jenengan rene yen gelem tak rapi waras selawase yo salah sepele copi astane jenengan sing kiwa aja kuwatir yen ditinggal lunga raja epek-epek sampun cerita yen dikopakale rapi dokon dongo Pripat kirim mati tapi rasane oke cok tengati kados-kadose sakit mari nopo dukun piye kowe gelem tak rabi apa ora